Gembeng, kamu dari mana, Beng? Tapi ya, ini. Kamu dari mana? Kok kamu pakai celana gemes? Gemben. Kok selau berpoli. Tapi ya, nanti. Karno pae. Nanti toh. Ning mae mau. Nanti lah. Ngarep apa mae ge? Olahraga. Ning jero banyu air. Oh, ala polo. Polo air. Polo air. Tunggu dok puyuh. Nanti lo tiba-tiba kakean pola sewu. Arep kremi dhewe kok piye? Arep go apa? Rosi to. Arep go apa, Ros? Heh, ngene iki Mas Amir. Leles. Go apa? Mas Amir, Jing. Weh, jadi bukan ndok lak sesuai ra bunder ki engko. Jare Pak Jin iki. Kukule lo malah sak. Delon kukule malah biyo engko. Iki dudu perkara ndok. Iki iwak nyambi. Lah lah lah. Tenan, Mas. Mosok. Masa ben tahun-tahunan mah nyambik, masa jek enek kukule perkara nyambik. Wih orang masalah iwake beng berarti bumbune dan minyake. Minyake nyambik kuwi lho. Ya sira seneng mah gaji. Lah kuwi lho. Wis ngene ngomong iki, gak iso dia. Anu di resi sik lemah iki. Wis ngene lemah. Apa seneng sik gaji. Dhek karo tugas bakso. Tak pikir nih kowe kek kukulen ki apa mikir. Gaji arep nutur ae iso-iso apa piye ngono. Hah? Ya toh akhirnya caranya jadi lemak mumbul yang dhuwur ya. Kok setelah aku pulang ke Bian? Ya iya toh. Ini Mas Ari, wis delok kisi-kisi nih mang hasilnya. Iya toh ada aku tak harus menunggu. Sesok beng, gebeng ngono kuwi ya. Rasa gitu ya. Eh, gebeng ya. Mereka delok kok harus dibocori toh. Cara anu ambek hasilnya syutingane rindange lucu. Lucu apa ene ide juga dari Mas Agi pulang. Yo oke dari Mas Agi pulang ijine koe perane gembeng gak usah dile gembeng kuwi terus tukang kompor. Gak usah mbok anu gembeng kuwi memang lambine iki bagian kompor. Apa perane gembeng iki kaya pemuda pemabuk karo kompor kok jadi dilangi Mas. Yo ciri khas ya mbak. Pakainya di situ. Makasih Mas Agi pulang sarane, makasih. Ndas ku piye keplak tenan darpong tak wales aku mang jane refleks aja. Mas Agi lucu, Bro. Lucu. Eh, kayak mama digawe lu anu iso gak, Mas? Ngene gak mlaku-mlaku. Kayak musik kan. Tapi musik. Kayak musik dronak-dronak-dronak-dronak ngono lho, Bang. Dicoba pentar piye, Bang? Titik-titik-titik-titik. Kalo cek kok Melayu neng gue neng banyu ya. Masuk iwan ya nek adik kadaru nek. Tapi adiknya piye beng? Cara menurut kamu kayak enak kan ya? Iya mas. Nang gaya skrip lo bingung gak adi? Orang lah mungkin adi. Yo. Bingung nang gaya skrip itu manut. Karena skrip biasanya gaya bahasa Indonesia kata-kata nih. Yo lo. Iya. Penak outline ae langsung kok nang kene ngomong ngene nang kene ngomong ngene ngono wae cuma e penata adegan iku kudune enak beng. Lah dhewe sarwa kosong e. Iwan mek glimbang-glimbung nang kene tok kae lho. Kowe nyapo kae Iwan nyapo lho glimbang glimbung. Nang kene kae. Iwan lu gini. Lah wi lho. Kan sa guyu lho apa. Iwan iki gak sabar pengen nang. Ayo. Rumah ayang beb. Ayang beb lho beng. Wedak. Bayang BP Iwan to. Tasya. Tasya Rosmala. Tasya Rosmala penyanyi ini Adila. Eh anu. Penyanyi Adila. Malapa. Malapa. Mangkane wae kalek. Tajak komen, tajak gawe konten iki yo. Kudu mlayu wae pisan. Dadi pirang menit? 25 sing apa. Iki Pak Dikur. Filme Pak Dikur. Podcast-e 35. 35 ya, Dan. Iki wis kudu di 35 kudu mlayu kadhe 30 iki kudu mlayu. Wis dikode rindang ngene lho padahal. Iki wis kudu mlayu padahal sak urung-urungne nggih konten ambek kowe kae 42 menit, 45 ambek kowe. Kok 45? 45 gak 42. 40 apa pokoke. Cak rasa nek ngomong mantul. Lah iki kene iki akeh lho. Iwane pikirane wis. Iwane pikirane gak nang kono. Gak fokus. Iwan pikirannya apa? Pikirannya gak neng gue neng kono. Ya, padahal ada sholat mau cek. Awalnya lo konten belum ini. Sholat. Sholat Iwan madem dulu. Pengen nih, pengen ini. Oh iya, asyhadu allah.
sholat Iwan. Lengkap kan? Apa ini? Mau nak ngomong bang nak awan, wush kengko konten podcast sejam yo dah enteng. Kesal tiba lo yo. Alah tiba no. Lo ini apa sih di sini? Raden Panuroto kan. Kamu sih marah di Maya. Oh kan mau balik ini besok. Iya. Minum. Dulu omong kamu duluan lah, omong kamu. Kalau ujuk ketelan dulu omong kamu. Saya ngomongku sudah tak rem. Oh, rem apa Pak Dwi? Nang kono mang ora rem-reman kok. Anak kita didik kita ambek didang yo. Enggak terlalu vulgar. Pit. Ngono. Ora didelok buta cilik-cilik, cah SD barang delok tiba-tiba piye? Yo ora Ros. Halo. Sing delok tiba-tiba cah SD kaya piye jal? Dilane kula seneni, yo gak tak seneni tak omong gitu. Tapi diedit ta. Nggih, mesti sing omongane rada vulgar, oh. Tapi di dia cinta Mas Rinda. Kan dia kan nanti disensor sama Mas Rinda. Yeah. Kita omongi kok sing delok soal iki wong akeh. Di rumahnya kan kadang saru, Mbak. Ya ana wong tuwek barang, Dang. Heeh, di rumah wong tuwek. Kowe roh gak sing delok iki, yai barang kok. Luat dia. Tapi gak aman ae sare nek ene Mas Rinda. Tapi jere nek wong biasa jere ya ngerti Pak Dian ya. Yo. Judul bareng lho, kita ya aku nggih judul 18 pas judul kuning. Ya apa kayak emotikon ya, misal gambar geni gak leh. Gambar geni. Terus biasanya kok mesti judul kuning, gambar geni terus kata-kata mbok sing mengandung ngono kuwi pokoke menuju aku, ke arah seksual. Sexuality gak leh. Aku tak turu tau tak tindih galan lho. Pembunuhan dari dancok. Mereka ngomong yang kayaknya ini bapak tak lungguh langsung terus? Karena pilih kok bapaknya ngancen aturannya ngono ini guyon kok ngono ya wih si goblok aja dia orang ngerti aturannya toh ngancen sini aja toh wong adi ini barbar ya barbar kok kan guyon ya wadi barbar anu, wih kan moco persetujuan lisensi dan perjanjian kayak sak mono kae ne arep-arep senjae maca akeh ngene. Lha kok sampe kon maca akeh. Maca WA nek rada akeh kuwi pegal. Lha iya. Ngomong langsung. Wis dang karuan ngomong ne ya, voice note nek voice note. Karuan ya to. Timbang maca. Dede Juli Cahyono. Lha kok kira-kira nek nerso pas poso arep-arep sembrane. Enggak aku. Poso malah semangat. Poso malah semangat. Jam rolas motel gak? Motel gak dikonten. Hah? Oh gak dikonten? Motelnya gak dikonten. Oh iya. Pokoknya kan pas kurung wadah dulur ya mangan ya. Aku juga pas poso ngonten loh. Udah mangan ya aku wadah di WWS. Baratan terus? Wawangan aja ya. Kayaknya harus kenal Rosi burung Ben? Wes poso. Wes poso ya? Buju tau. Masa Allah. Biasa ya Ros. Ini dantinya sketsa cuma aja dulu. Allah webar terus mau mangan ya. Aku dido mas. Bisa aja tau geben, bagian itu kan mangan terus. Cik, yeah. Cuma anunya ya, apa nih? Miniatur apa jenisnya? Barang-barangnya apa jenisnya?
properti. Iya, properti. Kayak sketsa kuwi lho. Anggun nang ndek ngomong karo Anggun. Nggih kok sketsa. Tahu toh sketsa? Tatap mata Ojan. Hah? Kemarin kan dulu ganti, aku anggar aku kebledosan gosong raine kudu salin dulu ngono. Enek tahun yang terakhir 7 lho. Tatap mata saya sengcet lho. Lautu kan. Lah propertise yo oke awur e. Engko dikae mot percon bisa dhewe arep gosong. Ganti ireng adi wis pupulan ngono. Awur e ganti-ganti ki yo oke. Sawi lho. Ki lucu. Lucu. Jadi sing adik viral iki dhek apa kok diomongne tadi? Apa? Anu kuwi lho parodi ne salah siji sing Gus ketangkep ngene. Gak apa-apa, tapi yo nek gak anu yo biasanya Stephen yang sering gawe, tapi biasanya Egi, kaya, siapa ke, calo, tiket, kaya, si dipleset tambah Stephen bongso ke, kaya digawe neng gawe Egi, ngono bro. Kamu mau makan malam ya gimana? Makan malam aku. Makan malam gimana? Makan kemana? Di sini, dekat aja ya. Gak masak ya hari ini. Gak masak sedino. Tuh, habis dari sini. Menumpai aku. Langsung poli. Tantang poli ya. Lalu kamu timu siapa? Hewe, siji musuh siji. Skornya apa ya? Skornya ini kontennya numpai. Cemes ini asli. Nanti yang menang kue nih buat cemes itu. Ya orang, belum tentu. Oh weh, belum tentu. Numpai kesel loh. Kan tau nek bajuku iki luwih berat polo air iki jenenge. Nek bajuku luwih gerak ngosel gerak iki ngono. Jangan kaya iso. Iya. Intelek mulai langsung dikrucek iki kabeh sing terus. Langsung bejeding tak umbai iki. Tapi kan gak terlalu lek. Wis terima kasih sudah menonton vlogku di malam hari ini. Terus dukung semua YouTuber kenal rezeki, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.